Pundes. Olehe dadi pengarang jane durung suwe. Lagi wetara 7 taunan. Critane biyen kuwi tamat saka SMP, Wirana dadi TKI ning Malaysia. Suwene nganti 3 taun. Lah bareng Pak Harjo Saiman bapakne sing kejaba pensiunan pesuruh SD uga ngrangkep dadi agen majalah basa Jawa iku tinggal donya, Wirana kepeksa mulih. Awit mamake ora ana sing ngancani. Mbakyune wis mencar ing liya desa. Kowe kudu neruske keagenan sing wis dirintis bapakmu kuwi, Wir. Eman-eman nek dipedhot. Pakmu biyen lehe golek pelanggan direwangi tutusan turut sekolahan. Kandhane ibune bubar 7 dinane bapake. Po aku iso to, Mak. Sirku arep buka konter pulsa ning ngemper ngarep kono. Tumanggape Wirana rada owel. Sing radiisani apane? Wong majalahe teko dhewe diterne Pak Pos. Tugasmu mung kari ngeter-ngeterne menyang para pelanggan saben dina Setu karo setor dhuwit langganan ben akhir bulan. Dodolan pulsa rak iso disambi. Ibune rada meksa. Sidane Wirana manut. Nyatane ya bisa mlaku rancak. Oleh dodolan pulsa ora rumangsa keganggu. Malah Wirana bati bisa nunut maca. Wacan basa Jawa tumrap Wirana ora asing maneh. Tarah awit isih SD wis tau maca. Wong bapake dadi agen. Mung biyen ya mung syukur maca. Ora pati klebu ati. Sing didemeni crita gambar ing kaca mburi. Lah bareng saiki jebul wacan basa Jawa ki apik. Ora kalah menarik yen dibanding karo wacan basa liya. Suwe-suwe Wirana tuwuh krenteke, pengin bisa ngarang. Njur nyoba kirim. Maune sing enteng-enteng, bangsane crita lucu. Jebul bisa kapacak. Wirana bungah banget. Sansaya bungah bareng nyoba kirim crita cekak uga kasil kapacak. Saking bungahe nganti kabeh tangga kanan keringe dipameri. Kuwi jalarane dene sasat wong sak desa njur ngerti yen Wirana sing nganggo jeneng samaran Wiro HS iku pengarang basa Jawa. Saiki wis kliwat 7 taun, Wirana antuk predikat pengarang. Jenenge wiwit dikenal. Gaya tulisane uga wiwit akeh sing seneng. Pengamat sastra uga wiwit ana 1-2 sing ngrembug karangane dibanding pengarang liyane. Wiro HS pancen rada manjila. Utamane bab pemilihan tema. Wiro HS akeh ngangkat donya lan para lara lapane dadi TKI ing Jabanegara. Wingi ana surat amplopan teka diterake Pak Pos. Kapinujon sing nampa Wirana dhewe. Age-age diwaca alamat pengirime. Saka Panitia Seminar Basa lan Sastra Jawa Kabupaten Pesawahan. Wirana rada kaget. Apa ora salah alamat? Tegese
Apa panitia iku ora kleru ngirim surate marang dheweke? Dheweke iku wong apa? Mung bakul pulsa lan agen majalah sing sok ngarang basa Jawa. Sing ijazahe wae mung SMP. Surat amplopan iku diwolak-walik, dijingleng luwih permati. Nanging cetha kok. Surat iku pancen ditujokake marang dheweke. Wiro HS, RT 8, RW 6, Desa Karangkitri, Kecamatan Pategilan. Sopo maneh yen ora dheweke? Kok ngerti alamatku ya? Batine. Ah, ya genah ngerti. Panitia kasebut cetha takon redaksi majalah sing sok macak karyane. Layang amplopan kasebut disuwek kanthi ngati-ati. Isine didudut banjur diwaca. Intine panitia ngresaya dheweke amrih gelem dadi narasumber ngenani proses kreatif penulisan crita cekak ing acara seminar. Rencanane seminar kasebut bakal digelar sasi ngarep kanthi calon peserta para guru basa Jawa SMP lan SD sak kabupaten. Yen dheweke saguh diprayogakake enggal aweh kabar lan ngirimake makalahe. Wirana njomblak dapuk narasumber ing acara seminar. Ah, gambarake wae ora tau. Aja maneh dadi narasumber. Wong sesuwene iki dadi peserta sarasehan apa seminar wae blas durung tau. Pancen yo durung tau entuk undangan. Halah kok saiki mara-mara disraya dadi narasumber. Gek kudu enggal ngirimake makalah. Kamangka carane gawe makalah ki piye? Wirana uga ora damang. Mestine genah beda karo carane gawe crita cekak. Suwe lenger-lenger. Priye ya? Disagowi apa ditolak penake? Yen wegah repot-repot, ditolak wae beres. Ning upama disaguhi lan pranyata sukses dadi narasumber tenan, genah ngundhakake gengsine. Wirana sing mung lulusan SMP, sing pakaryane mung bakul pulsa, pranyata bisa dadi pemakalah ing acara seminar. Harak hebat. Rak saben pengarang bisa antuk kalodhangan kaya mangkono. Lagi gendulak-gendulik mangkono iku nyut kelingan tanggane kang ngasta guru SMP. Kang saksuwene iki kerep ngrawuhi seminar. Bu Markonah. Mestine Bu Markonah rak isih nyimpen makalah oleh-oleh saka seminar. Wirana pengen ngerti lan pengen nyonto modele. Awan iku uga Wirana sowan. Ora lali layang saka panitia seminar iku digawa. Kebeneran Bu Markonah wis kondur saka sekolahan. Kadingaren ana perlu sajake? Kene lungguh jero kene. Bu Markonah ngacarani. Wirana ngguyu kecut. Nuli mlebu ing ruang tamu. Ana perlu apa? Ora mungkin awakmu gelem rene nek ra ana perlu. Panyapane Bu Markonah karo mapan pinarak. Ngaten Bu, kula niki rak nembe angsal serat saking panitia seminar basa lan sastra Jawi Kabupaten Pesawahan. Kersane kula kapurih dados narasumber. Ujare Wirana bablas nyandak wosing gati. Dadi narasumber? Wah, hebat no.
Bu Markonah rada ngenyek. Leres, lah niki serate. Wirana ngulungake surat. Bu Markonah nampani. Surat langsung dibuka. Wah, hebat tenan lho Wir. Kejutan tenan iki jenenge. Njur tekamu mrene apa mung butuh nduduhake surat iki? Pantresihe Bu Markonah isih semu ngenyek. Mboten, angkah kula menawi Bu Mar tasih nyimpen badhe ngambil makalah seminar. Bu Mar asring nderek seminar dateng pundi-pundi. Kula kepengin sumerep makalah menika modelipun kados pundi. Wirana Blokasuta. Karo mesem Bu Markonah mlebu kamar. Baline ngasta map kandel isi makalah-makalah. Iki pilihana dhewe endi sing mathuk karo temamu kuwi. Ning aja nganti ilang. Welinge Bu Markonah karo masrahake map. Wirana nampani kanthi adreng banjur pamitan. Tekan ngomah makalah sak gebok kuwi wiwit dijinglengi mbaka selembar. Jebul modele antarane siji lan sijine ora padha. Ana sing banget prasaja, ora beda kok karo crita cekak. Ana sing ndaki-ndaki, sing wirana blas ora mudeng. Temane uga werna-werna. Eman sing ngenani proses kreatif penulisan crita cekak ora ana. Sidane Wirana milih format sing paling prasaja. Diconto modele, banjur wiwit gawe konsep. Ngenani proses kreatif penulisan crita cekak. Sing diceritakake ya pengalamane dhewe saksuwene iki. Meh seminggu anggone nggarap, wusana dadi temenan. Konsepan kuwi nuli diketik komputer, katon rapi. Sorene karo mbalekake makalah, Wirana nuduhake asil karyane marang Bu Markonah. Nyuwun tulung Bu, panjenengan teliti kekiranganipun menapa? Ujare Wirana. Bu Markonah gage nampani nuli wiwit maos. Sakawit sajak nyepelekake, nanging bareng tuntas anggone maos, kudu ngakoni menawa makalahe Wirana cukup berbobot. Kowe hebat tenan Wir, makalahmu iki apik. Ora ngira lho, kowe sing mung lulusan SMP bisa gawe makalah apike kaya ngene. Iki kanggo aku ya. Kowe ngeprina maneh. Ngendikane Bu Markonah karo nyimpen makalah 4 lembar kuwi ing map momor liyane. Wirana manggut ikhlas. Atine seneng. Makalahe antuk pangalembana. Mulih saka daleme Bu Markonah, lakune gagah. Atine bededeg. Wirana mongkok banget. Pranyata ora mung gawe crita cekak, dheweke bisa. Gawe makalah jebul ya ora angel banget. Tekan ngomah langsung buka file ing komputere. Makalahe kuwi diprint maneh. Nuli digawekake pengantar diamplopi. Esuke diposake mawa kilat khusus. Ora beda karo dek cerkake kasil kapacak sepisan biyen, tangga teparone lan kanca-kancane uga enggal ngerti. Wirana sok sasi ngarep iki bakal dadi narasumber ing acara seminar. Mung sepisan iki dudu Wirana dhewe sing wara-wara, nanging Bu Markonah. Ora wurung akeh kanca-kancane sing nanjehake. Wirana ya kepeksa ngaku. Bener, malah makalahe wis tak kirim wingi. Pangakune. Wah, kowe hebat Wir. Selagine mung tamatan SMP,
bisa dadi pemakalah. Aloke kanca-kancane aweh pangalembono. Sing dialembono mesem mongkok. Rasane malih ora kanten. Daya-daya gek ndang tekuwa dina dengi gawe. Njur ngandharake makalahe ngenani proses kreatif sakjroning ngarang crita cekak. Wah, priye yo rasane ngomong ning sangarepe para guru peserta seminar sing rata-rata ijazahe sarjana. Muga-muga ora demam podium. Eman. Pangarep-arep iku kepeksa puntes. Nalika kurang seminggu saka dina H ana SMS mlebu HP-ne. Diwaca saka panitia seminar. Intine seminar sing nedya digelar kepeksa ditunda nganti embuh kapan kanthi alasan calon pesertane akeh sing mundur. Ayak wae Wirana gelo banget. Wis kadung kondang ji. Wektu iku uga dheweke ngeblas menyang daleme Bu Markonah. Apa sing kedadian diwadulake? Kura rak nggih isin to Bu, wis kadung kondang jebul wurung. Wadulane. Sliramu ora perlu isin. Iki dudu luputmu. Ning aku yo ora ngluputake panitia. Halayan pesertane pancen ora ana, mosok yo nekat. Umume seminar ngono kuwi ora gate rak ditanggung calon peserta. Jlentrehe Bu Markonah. Sebabe napa nggih Bu? Kok calon peserta sami mundur? Wirana pengen ngerti. Yen pedhekku merga sertifikat seminar saiki wis ora pati payu. Para guru ki melu seminar umume rak butuh sertifikate kanggo syarat ngajokake sertifikasi. Halah sing arep teko sertifikasi ora nganggo sistem portofolio meneh nanging sistem diklat. Wirana manggut-manggut. Senajan sak temene ora pati mudeng tembung sertifikasi lan portofolio keprungu aneh ing kupinge. Mung dheweke meksa duwe dududan yen para guru kuwi oleh melu seminar mung butuh sertifikat, ra ateges ngelmune ora tambah. Halah paedah opo?